Loh, apa Yuti? Kancane kancaku ki lho, umpan paten oleh gurame, pengen gak pengen ta. Loh, iki lho, hati-hati Pak, enggak usah serbet Pak, sampean ngerti itu dijeblas kena tangan sampean. Hati-hati, sampean enggak serbet mawon. Loh, iki wis mudhun kabeh kerembune, Lur. Nggone Bina Insani ya mudhun kabeh kerembune mang. Iki niki ndelek ya Bayuti iki lho, kancane kancaku gak tau kepethuk nandi. Hati-hati lho Pak lho nggih. Nek gurame ngoten niku jeblese sing gak betah iku jeblese. Kantuk paten pinten Pak apa Didik? 19. Neh? 19. Oleh 19. Lho oleh 19, gurame situk 20. Nah, Bayuti nandi? Sarip Hidayatullah, gimana kabar Rip? Buka sampai jam piro? Buka pagi sampai sore tok Om. Bina Insani sementara dikarenakan faktor air. Kurang iku Lur. Sumbere kurang Lur. Pengisian air masih iku Lur ya. Masih berkurang tapi ini kedalaman masih dalam. Cuma ketokane dukur soalnya galengane dhuwur Lur. Cimili iki lho, wis akeh cimili lho. Gitu wis kabeh kerembu padha mudhun lho. Padha mudhun kabeh kerembune, alhamdulillah kaya mudhun lho, gendut iki kaya mudhun, Dut. Ale pira, Dut? 6-an. Ya masih oleh 6 tapi kok kerembune mudhun. Iki Bayu takok lho, Bayu Markuntul iki lho. Bayu Mardianto takok. Oleh piro testerane nang kono? Aku kepengin ro jare ngono. Ayo coba diangkat. Bayu Mardianto takok iki lho. Saiki nang Semarang, saiki nang pinggir Rembong. Produksi micet wonge. Bayu Mardianto produksi micet nang Semarang saiki. Gak diangkatno oleh Bayu, gak diangkatno. Cimili barang takok iki lho wong-wong wis oleh kabeh oleh mancing gak oleh li cimili. Ayo, mangan sik Lur, mangan sik jika salah paham. Oh, mangan sik lho, iwake kura iki lho. Padha oleh kabeh Lur, Bina Insani ya oleh, ngene kene ya oleh apik alhamdulillah cuma merata. Merata Lur ya. Iku langsung jaluk aku Lur. Merata padha krasa padha oleh iku semboyane pengelola Barokah Cemandi ya pengelola Bina Insani Lur. Bina Insani ya mangan iwake mau delep karo Pak Eko. Pun kudu tak mangan riyen Lur. Bang Satria, gimana Bang Satria? Patoke wis tak guwaki kabeh iku lho, patoke tak guwaki lho, tak guwaki nang kene patinan Tombroan. Ya iku sakmono iku Lur, sing cilik-cilik tak guwaki. Oh. Aji Saka. Apa lho iki Lur lho. Gimana kabar Aji Saka? Patine mangan, mak ya iku mang. Alhamdulillah, lumintu loro telu, papa 1 0. Ora kok oleh kabeh ya ana sing gak oleh Lur. Ana sing budal mari cilik ya gak oleh. Alhamdulillah le cimili gurame 1 kilo 2 on. Wingi diposting sudah mencapai 5.000 penonton. Jarine tadi njaluk persen apa Cak Mat? Gak apa-apa mrene ya sing gelem posting. Tapi dengan satu syarat, harus mancing suami istri selama 24 jam tanpa boleh tidur. Ahmad Aditya Asnawi, jaire muangan iku jaire Bina Insani muangan iku oleh akeh sapa jenenge? Suryo sing oleh. Grupe Wak Suryo lho, AK47, sorry, AK47 oleh akeh. Oleh 15 iwak, Jarni Lalur, 8 onan. Kalong separuh paling iwake. Ras Raja sedang mendelok. Dendi Eko Junior SBY mendelok iwake mangan Lur, cuman iwake mangan. Aku mau cek mangan Lur, keluwen Lur.
Rong dino gak mangan, rong dino mangan menyantok aku. Mangan menyantok. Oh, padha mudhun kabeh krembune. Semancing wong pira, wong 6 ta wong 7 lho. Oh. Pun ngoten mawon rin nggih, tak mangan sik.